Boy roh blok. Nah kene isine yo ngono. Nyapa? Wah, keplok. Lah Assalamualaikum. Ngono sih ah. Ya ngusik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, selamat pagi dan selamat. Oh. Selamat siang, Bos. Ini tae bos wong e. Kata apa? Wes ditan. Layak tengin. Layak gak nyempar nyandungnya? Kok gak nyempar nyandung piye to, Bebi? Biasanya kan nyempar nyandung turun dalan. Saiki gak. Enak tae lho, Tom. Saiki duwe anyar, Bang. Tae pilo kene tau. Ngope. Jajal rasakno. Ngopeni. Ngene lho, Bos. Enak men to uripmu. Menak pi to, Bang? Mbak anggap wira-wiri iki menak to, Bang? Kupluk lep oleh. Yo. Sing lep ki sapa to, Bang? Aku ora lep kok. Bubuk ki cengok sing gawe. Madepe jane madepe salah. Lho wis tak omongi to. Kudune lak isu gubuk ki madepe ki rono lon. Ora. Ya mene iki ora kena digo popol. Iso lagi mbok terpal ngene yo iso to, Bos. Yo malah sumu. Ya tak junjung ning sak itu lho. Cocok ora ning gitu. Ki mlebu kol iso tapi. Yo iso, kuwi padha ae kaya kontainer. Kontainernya gedine jane. Yo, kayak sak itu ya aso. Piye kayak gitu cocok ora? Pokoke idul pokoke anu. Ya brembange sing akeh kan kono. Iya maksudnya ki dikek jero apa ning kok? Kalen. Oh mangkring kalen. Oh iya api. Cocok. Baik lah, Bang. Sing kerdu sing dienggo lungguh ki diangkring kalane iso iki. Lah iki to? Heeh. Iso iki to. Teko iki. Nek gak teko ngono ya ditambahi. Kadek ra? Teko tapi 2 meter kok. Ditambahi nah. Kene 2 meter lah anu ne. Ambane. Wis ki pira? Aspesi 2 meter 40. Renene. Renene wi setengah meter. 1 meter. Ambane. 80-an itu. Nih, sak men iki sak meter ya sak daplangamu. Ya ora sak meter sak depo, Bos. Yo. Lah nek teko kene, kene 2 meter pujul, Bos. Iki sak meter pujul pong ambane. Penting iki sikile, ora bukan anune, sikile. Sikile lah. Sikile. Sikile 2 meter gak enak iki. Sak meter piro wi? 2 meter. Ya 2 meteran lah. Pas kalian. Pas. Lho. Lah dia tak kepining ya? Rong teko kalau cerewet anu. Piye? Ya. Jajal ngono iki tekokno cuk sekali-kali kan. Tukokne apa? Kopi mbek rokok to. Lho. Nek rokok gak iso rokok muligi eneng kok. Nek kopi. Nek kopi iso to. Lah wis kadung bayar ya? Lha nyapa sing ngkon bayari sapa? Bayar Yo berarti. arek iso-iso wis tangi. Ya berarti yang po. Lho. Biasane nak Ora ngono, gak Bang. cekelan duit nek. Apa iki? Gak cekelan duit ta rasa-rasan tangi. Tapi wis kelima. Wis ya. Iki ceritane, Bang. Aku ceritane arep dukur. Urung buka ning ngarep balik desa. Ngono lho. Ngono. Lebar ya bar mbes-mbes. Wis entek bos diri tak tekoki. Lagi di ngisor awan lho. Penggetik. Ora lak dukur, Bang. Tapi Oh. Mijene yo ngaku, periksa yo ngaku. wah, congot Yo tekan tak nggo Congot Dewi. Yo ngaku kan anu to. masa ki coklete dari njajak. Lho, yo ngaku kan lara, Bang. Lara apa? Perang-perang dino kan gak buka, dhek kesel. Ora dipin ora kowe kok mbok dol ya kamu. Kok didol pi to, omong lho pong-pong kowe kok. Aja ngono gak oleh yo. Yo ngarep sitok, Bang, harus di rumah. Lah nek ora karek sitok, Lho iya dhek iki lara kan yo. ngene berarti Takkan berarti wujud gak kan. jualan kok. Ngono laran, Bang. Jane kowe ndok sing ngenteni. Aku larung rabi, Bung iso. Wong rabi sak bojomu marung. Marung, Ya Bang. wong rabi e bojomu kok tinggal kok kae Yo. nyenot, Bro. Kan yo ora enak kecocokan to, Tong. Jenenge wong urip rabi ki Gus sitok Gus lawas sak uripe. Lha lek ora cocok lho. Mending cut Mendingan tak kat. daripada pikiran terus. Pikiran terus soalnya apa jajal? Soalnya kangkung Saiki- sasak ya. Wong hidup ki ya, perjalanan hidup ki satu sama lain cocok nyaman. Wong urip digoleki nyaman ora karo Duit. duit kok. Duit akeh lah urip ora nyaman digo apa duit.
Ngono lho. Tapi duit akeh kebanyakan nyaman. Nyamar. Nyaman. Wis jir sapa belum tentu, Pong. Nyamar iya. Nyamar, Pong. Nyamare apa? Wong kadang ya, wong lak gurukan duit. Kuwi lali segala-galane, Pong. Masa? Oh, nganu godaan ya. Godane ngono lho. Akeh ya. Dadine ora perlu. Lah kaya ngarepku iki. Napa? Godane akeh dhisik. Endi to ki kok ora rekam, Blok? Alah ngomong ngamu. Wah, godaane akeh. Alah. Berarti nganu wong, gak siap nyekel duit akeh. Soalnya apa? Wong sekarang duit iki mental harus kuat, Pong. Padha karo sing Lho, lah aku iki biasa, Tong. Berarti nganu ya, penggoda andalan duit. Ya, duit iki kan bener, duit itu adalah demit. segala-galanya. Demit e. Duit itu segala, uang itu adalah segala-galanya. Dimanapun itu. Tapi kita harus Berhati-hati. berhati-hati. Karena bisa menyesatkan. Menyesatkan, ngono lho. Saiki akeh lho. Kalau kopi ini teko tapi ngebet Mas, sepurane ya. Kae malah ke lho. Nah, iki lho bos, kopine teko bos. Hei, Lho, piye to kaya maksud iki lho? traktir kok malahan wonge. Lah aku nukani kopi wong-wong iki sapa to? Rumah samu. Nah, Ngopi. rimbet. Anu, Ngopi nyantai ning gubuk. Gak nak mau buka warungnya warung benot ora wae. Kok warung benot piye to iki lho? Heh? Gak maksudnya sing jaga mbok kayak sing benot ora. Yo, jaga ya ben bojoku to. Tak kira mbok golekno rewangne. Kowe Gak ya rokokmu wis apa rokokmu? Surya. Lho, iki lho bahas delokan wis Surya. Lho, Ada Gak nih kok kok. nih. Gak gejala. Gajah lempok. gak kejalen Ngeri. Pak. Sorry ya. Rokoknya Surya. Ngeri. Masa ngebas sih, Bang? Wis ngebosi to. Tabos iki. Gak, cek kopi ini kudu bayari kowe. Yo, Si Toto ya enteng to. Gara-gara bayaran yo ora tak bayari wong dapur kopi kok dadi Cangkem. cangkem. Seruput sik to, kopi ini toto. Yo. Wis rokoknya wis ganti kok gak Lho. gajah lempok. Ngene lho, Tong. Piye? Kan dhisik rokokku ra Surya. Gak diinginane Lho. gajah lempok. seminggu ke gajah bungkuk kae. Masa wedek iki kok ngene. Lho, wong arep mati ra nek sing nulungi. Mosok muni ngono. Apa sih ngomong? Kowe. Lah wong bae ngono, lah piye wong arep bongkar ana ngono. Mosok ngono. Tapi iki lho, dingi-dingi. Lah kok iso Sajane Kene dia. ndoyo. Ndoyo. Ketok ya dijawab darpo ngene karena nek mati to ngomong mati iki ya siap Ya ngono. iya kan ngono. Ora Jawa wong kok teko ae. Mati ra nang ngono ngene kok. Teko ae. Lah kok piye? Klunding. grujuk ngono lho. Ya alhamdulillah, nggih matur suwun ngono lho. Ini kan aku yo koperan ning sawah to. Ning ndi? Ning kok bengkok. Satu. Karo ribut. Oh. Dingi kan yo. Traktor kowe. Kan ribut. Ribut lah. Motor. Nang nang. Moh. Ijo celek ta yo. Ning kok bengkok kono karo lakor kowe. Delek. Terus delah kok metu. Terus rokok to dereng. Mal buru sadah 500 wong loro. Klotik neh. Aku pengen sawah Tom. Kopro langsung aku. Klotik neh. Nah, dadi matur suwun Mas pokoke. Kok pengen koprol. Kan ya kono, kan mumpung dia di Indonesia to, Pong. Nah, dia kangen, Pong. Ya wis. Langsung kowe buk pek. Alah wis. Lah kok trimo kuwi ta, Mas? Nyeblok kok tower lo gelem. Anjir pantas. Aduh. Gaji tor iki. Iya to kok tarakene iki penghibur sejati lho jare aku iki. Penghibur sing gak pernah nyesal pokoknya. Nyeblok ya gelem kok. Yang penting Pantas. pantes nih. Aduh ora ana apa-apa kok. Kok. Gas ning pantese. Wis slogan Power Rangers kita lho, Bro. Iya, lo kayak Power Rangers to. Oh, penting pantas lho ya. Penting pantas. Lah saiki urip lho. Lah dikongkoni wong lho. Lah saiki lah dikongkon lho. Orane bensin apa yo mlaku wong. Ya kudu sak pantese. Nah, kudune wong iso menyadari diri Gandenge lho. apa? Ngono. Nah, Rokok timbang gajah lempok ya Gandeng iki ya duit kuwi yo Ya ade akhirnya malah Ngopi Surya. iki ya duit. Ya, iya. Kan zaman to, Bang. Duit kan segala-galanya to, Bang. Tapi lak gurukan duit. Mati. Yo mati nak gulkan duit. Mentale gak kuat kok. Titik iki yo mati. Lah mulane ngopi ya butuh duit. Dolan butuh Gak bensin. gak Nah, kontainer dolan gak kur gak sidombo jebuk tak apa? cukup ngenteni engenane arep kalau kondang. Lewe kon udo iki ta wi. Ora lho apa to udo. Nyilih mesisan iki lho aku tak ngisung iki.
Ya iya. Iki sedemprat sih. Ning kok ning bak. Copot tapi dulu. Ya Apa tetep nih? dicopot nah. Kalau copot iso. Mamut Nah, toh. wes ngene lho iki jadi kita ngobrol-ngobrol cepatnya sing gak karuan apa-apa. lagi jadi ngopi ning Wong telu. buk bos ya. Tak gek 7 menit. Assalamualaikum warahmatullahi Goblok urung bar. Wes